Pur nangis sajroning atiku. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi ngadeg sepisanane wis gawe pengiram-iram. Wah. Aman awake aman? Aman, Pak. Sehat? Alhamdulillah. Ayo. Pokoke anggere ning panggung Madangkara, wong lara dadi sehat. Lah nggih. Aduh. Lambene kancane sing elek, wong melek dadi ngantuk. Tapi saestu, Pak. Pripun? Dalu niki kula alhamdulillah pun sehat. Jare wingi ya bar opnam. Nggih, ndek wingi opnam. Diimpus. Nggih, diimpus. Sing impus sapa kean? Sing impus sustere. Sustere ya. Nggih. Jane karo dokter wis entuk tanggapan apa durung asline? Sebenarnya dereng. Dereng nggih. Nggih, dereng. Kenapa alasan Anda kok malam hari ini rawuh ning Laladan Sambi? Karena saya sudah berjanji bahwa saya bisa datang di malam hari ini, makanya saya harus tetap profesional, Pak. Oh, hebat. Tepuk tangan untuk Niken Salindri lah ngono kuwi. Janji itu harus ditepati, Pak. Nah, Mas betul. ngomong, Mbak Niken tanggal segini bisa, nggih, kula saguh, kula hadir, kula nggih harusnya menepati janji itu. Saya juga harus datang. Kaya ngono kuwi. Nggih, leres. Pancen sing apik kaya ngono kuwi. Sampeyan ki dadi seniman multi talenta, ndelalah wayang saiki mulai hidup lagi karena ada Niken Salindri. Biyen ki jarang emak-emak, bocah wedok enom ki nonton wayang. Ning mergo adanya Niken Salindri, akhire iki lho cah nom-nom kabeh do nyuting kaya ngono kuwi. Ngono. Nggih, alhamdulillah, amin. Matur nuwun sik karo Bu Rini. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun sangat kagem Bu Rini kalian Bapak Indar dan juga Mbak Delva. Nggih, Belva Putri. Mbak Belva. BORD. D B babi. B. Lah ini B, Pak. Iya, B. Kalau D kan darah. Oh iya. Iya, D darah. Nama lengkap Belva Putri Prasetya. Umur 17 tahun. Belva. Oh, berarti sama. Tahun 2008 juga. Oh iya. 2009. Oh, iya semoga. Apa bintangnya apa? Bintangnya apa berarti? Apa? Lah kuwi tahun 2008 kuwi. Kuwi sasi apa? Kok sik tak kuwi sasi apa? Kula Juni. Juni kuwi apa kuwi? Kula Cancer. Oh, padha karo aku. Napa? Jenengan nggih Juni. Juli ning yang mlebu Cancer. Cancer. Ya Cancer ya batangan ngaplak. Bulan apa, Mbak? Oh, bulan ini sekarang. Oh, sekarang ulang tahun. Oh, 19. Oh ya, semoga panjang umur sehat selalu. Dan juga Ibu Rini sekeluarga Bapak matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak. Mugi-mugi awet leh momong anak putu. Amin. Mugi-mugi sukses selalu dan semoga tiap tahun diadakan acara seperti malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Kuwi ucapan untuk yang lagi ulang tahun. Upamane lagi pernikahan ucapannya piye? Kalau lagi pernikahan ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga cepat diberi momongan. Oh iya, upamane terus apa kuwi jenenge pernikahan Mas ngono piye? Oh, pernikahan Mas 50 tahun 50 berarti tahun. Pak ya. 50 tahun ya semoga awet le ngomong anak putune, mugi-mugi panjang umure ngaten. Yen sunatan. Sunatan ya semoga pertumbuhannya harus membesar dengan baik. Oh, gizi yang baik, jangan gizi buruk. Oh gitu. Iya. Ini kita ngomongnya positif aja, Pak. Positif thinking ya? Iya, oke, positif siap. aja. Semoga cepat sembuh. Semoga tidak membengkak. Membengkak, iya. Ya. Yen sunat
cara saiki adik-adikmu Ya. kuwi nganu ngangge apa jenenge Laser. laser wis maju to. Enek sing luwih maju meneh. Apa itu? Dadi dijak main PlayStation, dhek fokus rono. Dadi iki lho, PlayStation. kulupe iki diketok ora krasa. Ngerti ora kulupe? Kulup. Berarti di situ ada kulupannya. Kasih pecel gitu. Ora ngono sayang. Gimana, Kulup sayang? iki biologis ya ora rusuh lho ya. Ya. Dadi wong lanang kae lek enek helme to. Lah helme Apa kuwi. to Pak dikai helm? Lah timbang cekel polisi. Cilike sakmono lho Pak. Hah? Helmnya sak pira? Lah ya paribasane jenenge. Aku lek cilik helme ya cilik padha wae ngono kuwi. Oh iya, kasih Lah sing helm. diketok kuwi, lho. Kuwi jenenge kulup. Mula anggere wong tuwa nyeluk anake, ngger kulup ning wayang ngono ki lho. Kuwi mesti anak lanang, kok anak wedok diceluk kulup. Salah. Oh, yang dipotong kulupnya. Kulup. Berarti jerabut-jerabut gitu Pak. Namanya juga kulup, kulup kan. Sing jerabut-jerabut apane? Kulup ya? Ora jerabut isih murni suci ngono kuwi. Ora enek pertumbuhan apa di situ enggak ada. Oh. Kuwi. Gak enek gak suci, anak kecil tuh masih suci. Iya, Iya. bener. Katresnan sejati. Oh, gimana itu Pak? Hah? Katresnan sejati marang wanita sing tak tresnani. Imsa. Itu lagu nyiptakan sendiri ya Pak? Heeh, ngawut. Oh, jelek sekali. Nah, pancen wis suwe. Ing atase mangkate ya pancen saka sinden jaman isih cilik sik TK mbiyen senengane ya nyinden, mula bareng kon nyinden karo lenggah ngangge gelungan sing luwese kaya ngono, sandangan sing kewese kaya ngono, ya tetep mrabu malah ketok wibawa. Ha iya, aurane ketok. Padha karo Mbak Tuti. Mbak Tuti ya aurane metalik. Ha iya. Mbah nuwun sembah nuwun yang tanpa upami. Ya. Karo ngaturake sapa? Ya. Nggo nggih gemene wektu wong dasare iki jam 12 nduk mau lakone ngarepe dawa wae. Nggih to. Iki anggitanipun Mbah Sukron Suwanda. Lampanipun Wahyu Kamulyan utawi Pandhawa Sesuci. Wah iya. Kaya ngono kuwi. Penuh dengan intrik-intrik, sok-sok malah kaya sinetron, ora tahu to wayang critakne kakange nyenengi karo adine dhewe bar kuwi dicolong terus disandra ngangge pedang ngono eneke lak nang film. Ya, kaya ngono kuwi. Sapa sing diaturi nembang? Nyuwun tulung sing klasik meneh karo Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Nembang apa? Bu Kesi. Matur nuwun sik Bu Kesi karo Bu Rini, karo Pak Hendar, karo Bu Sri sing panjenengane kepareng nglantarake awake dhewe sowan mrene lan jangan lupa salam hormat dumateng para sutresna budaya ingkang kepareng rawuh wonten ing Kepoh. Monggo. Lawuh teri sayure lodeh. Jaluk. Ibu Rini mugi-mugi rezekine wakeh. Amin. Mangan rendang sayure ya lodeh. Bapak dalang mugi-mugi ora rabi maneh. Aku arep ngamini abot ngono ya lho. Ya semoga-moga Bu Kesi. Sak ngono parian kabeh. Ayo, mimpin saka Mbak. Ayo Mbak Luna Maya, Mbak Luna Maya. Ayo. Parian ndongake Bu Rini. Ayo karo Pak Indar. Ayo, piye? Tuku teri menyang ngendi ya? Sesek Pak Yaya, sesek mikir dulu. Blank. Tuku teri menyang kutha mboten. Kutha Ngawi. Selanjutnya monggo Mbak Mira. Mira Eka Sumber Kencana. Ayo. Mboten teri, Pak. Ana geni ra iso mlayu. Ya pancen geni ra nduk sikil kon mlayu. Mugi Bu Rini sehat selalu. Amin. Ya rabbal alamin. Lah iki jas iki kena Nadia Arina. Ya. Sapa iki? Neng Pantai Trini. Suarane kaya ning jero guwon. Nang Pantai Trini. Mangan arem-arem.
Rini. Sing diling-eling Burini Studio kuwi. Mugi ayam tentrem. Amin. Ngono kudu cerdas. Ayo Pir. Iki sing senengane nge-gym. Ayo. Nge-gym ngae katok cekak, klambi ya siset, udele ketok. Alah wis. Ke Surabaya membeli jamur. Cakep. Mugi Mbak Belva panjang umur. Allahumma amin. Ngapunten Pak, niki pancen obate keri niki. Ayo saka semangate. Selanjutnya ya Nduk, apa kaya apa? Piyayi kaya Ari Tatum. Ayo, nggih. Aku ngelekar neng pinggir sawah. Aku teko bar kuwi ya. Lah nglekar ae pinggir sawah lek nganti ana ula. Ayo. Kok Sherlock toh? Aku ngelekar neng pinggir sawah itu menikmati alam, Pak. Karo jago manuk ya. Jago manuk. Kowe ngomongane manuk. Manuk apa sing mabure paling dhuwur tur betah? Manuk napa, Pak? Ngerti to? Mboten kula babakan manuk kurang ngerti. Ngerti. Manuk sing mabure dhuwur tur ya betah ning dhuwur kuwi ya manuke pilot. Ayo. Nglekarmu piye? Nah. Aku ngelekar neng pinggir sawah. Heeh. Pak Hendar mugi pinaringan berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya berkah barokah Pak Hendar mergo awakmu neng sawah mau ayo. Nah iki genah iki. Yo Nduk niken. Mangan kursi kalih mangan tampah. Ora mrotoli untumu lho. Gragas, Pak. Gragas. Masalah. Oh, lungguh kursi, Pak, lungguh kursi. Lungguh Kok kursi. mangan kursi? Heeh. Lungguh kursi karo lumah. Ora penak no lungguh kursi karo lumah. Lungguh kursi karo esek-esek tampah. Oh iya. Anu Pak nggih beres. Iya, heeh. Nggih, mugi-mugi Burini sekeluarga, Pak Hendar, Mbak sinten? Mbak Delva. Mbak Delva nggih. Nggih, lan tetanggi-tetangginipun mugi-mugi pikantuk rezeki kang kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak, sehat selalu, panjang umurnya. Saya mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ya. Komplit kuwi jane. Sekari berkate ndang didum. Ayo. Jos. Nembang napa Bu Kesi? Ayo. Kula Nggih. badhe ngaturaken tembang napa nggih? Bingung aku ya. Napa? Tak Sherlock lah bingung. Nembang karyanipun Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Kula tampar. Kula tampar siap. Nggih, matur nuwun kalian Mbah Sukron karo Mbah Putri Suci Katiningsih ing sampun kepareng nenggani putra lan mantunipun. Kula nyuwun panjurung pandonganipun sedaya para lenggah. Mugi-mugi bapak kula kalian ibu kula tansah pinaringan sehat, berkah panjang umur. Ayo, kula tampar bawani men komplit. Medhek seri angling darama kunjuk dumateng Ibu Setyorini sekeluarga lan ibu kula tercinta Ibu Sri Andreas, matur nuwun sanget panjenengan tasik kemutan kalih kula lan bojo kula Bu lan kanca-kanca sakmenten sampun panjenengan tanggap malih. Mugi-mugi sambung kekadangan niki mboten namung dinten niki tok. Mugi-mugi ing taun ngajeng Burini Bu Sri sekeluarga rezekine tambah kathah ampun kesupen taun ngajeng wayangan malih nggih Bu. Amin ya rabbal Matur alamin. nuwun. Jenengan lak seneng to Pak ditanggapne wayang Bu?
Seneng mboten? Sindene ayu-ayu to nggih? Yogane ganteng-ganteng. Dalange ganteng napa mboten? Bojoku kok papa. Lah. Ugi kanca-kanca streaming menika nggih ganteng-ganteng. Ayo nggih. Peniti sopir ayo. Monggo Bu. Ana crita tingkae ula Nano ingkang samya cemburayu jenenge ula tampar wani gonjak garwane sang maha wiku menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Daryo ingkang saking Laladan Pekalongan ingkang badhe nimbali kula sak kanca bintang tamu Niken Salindri. Ngersake lelagon pepeling. Ya mengko diaturake. Ya Bu. anengge kinagaraja sasileh nyinaga Jumeneng Bu Kesik ya. menika ugi kula aturaken dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Boyolali sungkem kula katur. Ya. Uga iki adik-adik dalang akeh sing kepareng nusul. Mas Anggoro kuwi putrane Pak Haji Joko Sunarno ya kepareng nenggani. Wah, sabetane kaya alap-alap. Ya, dos temenanan. Kalian Mas
Aris nggih. Mas Aris. Mas Aris iki tak delok ning YouTube limbukane kaya aku kok. Ha iya ngono kuwi. Padha-padha ngono kuwi. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Ha iya ngono kuwi. Ya mincuk. Sabar. Iku. Konangan Sri Angling Darmo ulang Tampar utawa Pak Dianom Surata Suwargi paring judul ya kuwi Nyidra Asmara ya Mak. Pancen kaya ngono kuwi. Luar biasa elok. Ya, Ya saiki digebrak ngaturake lelagon ala kekinian. Ya nadyanten rada lawas sithik. Ayo. Sing nembang sapa? Coba aku tak nyuwun karo Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Main berdiri ya. Berpacu dalam melodi cublak-cublak suweng. Yo. Sehat Dek Winong? Pak mati ya. Alhamdulillah sehat Pak. Alhamdulillah. Kegiatanmu poso apa ae? Kegiatannya puasa, nge-gym, terus bersih-bersih rumah, terus kuliah, terus main, terus luar takjil, ngabisin uang,
Wis gitu tok, Pak. Oh iya, apik kuwi yen sampean nyumbang takjil ngono ya apik. Jajane yen tradisine wong Jawa kuwi, Nduk. Maton enek takjil, terus ana Jumat berkah, enek wong genduren. Kuwi janjane wong sak Indonesia wareg kabeh tanpa MBG wis jalan misal. Ayo. MBG makan bergizi gratis. Tembung gratis iki ngenyek karo rasane para kawula. Kok iso gratis? Wong kuwi dhuwit pajeke saka menungsa, saka rakyat kabeh sing diunggahke ning pemerintah banjur dibalekke ning para kawula. Ngono kok iso diarani gratis iki. Nggih napa mboten Pak Bu? Ha nggih. Ayo, ngene kudu dipenggali aja nglarani atine wong cilik. Sok-sok ana bantuan nggih wong cilik, kae dudu bantuan. Kae bantuan nggih wong miskin, kae dudu bantuan. Anane wong-wong ki do miskin, mergane sing dhuwur dor krayan dhuwit do ngrogoti bondo negara. Yen kabeh mlaku apa mestine ora enek wong miskin ki ra ono. Iya to. Kaya ngono. Racake mesti sejahtera kabeh. Iya. Mula ya bab kuwi ben entuk kawigaten. Ngono kuwi. Poso wae ngatasi rata-rata muslim ya MBG tetep metu nduk. Ayo. Jare kon sing ra Islam engko mangane karo ndelik. Yen sing poso go mulih. Anakku tau nggo mulih kuwi makanan MBG. Teko omah ya ampun, gedange nganti kaya uta-utan. Lah iya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Tur akeh anggaran yang dipangkas termasuk ADD, anggaran dana desa. Kuwi saiki dipangkas. Akhirnya akeh wilayah-wilayah sing do ora gelem nanggap wayang mergo ora duwe anggaran. Yang nganti desa-desa ora wayangan, akhirnya sing mrongo senimane. Nggih napa mboten? Ayo ngono kuwi. Iki rata-rata iki pancen sepi kabeh ya. Sepi kabeh. Wis tak pantau dalang kae. Biasa. Dalang kae biasa. Awake dhewe rada mending lho. Ayo. Bersyukur. Ayo ngono kuwi. Nduk, Birgita Ayu. Nggih, Pak. Selamat malam. Selamat malam. Jenengan ora muslim ya? Mboten. Poso ndik ya? Mboten, Pak. Kok jenengan mboten tangket apa kegiatan iku kok jenengan pilih kasih winong mau ditekoni kegiatane apa? Ngono-ngono kuwi. Oh, dikira monoton. Iki takok kegiatan kuwi. Ya ben adil, Pak. Jenengan iki pemimpin nek singgane ngadeg berdua iki tekonine sing padha. Oh, ngono. Yo, tanggapan. Jenengan iki lho, Pak. Niki kan tasih anu to, Pak. Bulan apa jenenge? Iya. Bulanan ayo. Idul Fitri jenengan iki padahal kemarin ijik minta maaf karo aku saiki wis ngelani aku terus jenengan gumun aku. Sik tok lek ngelani kowe babakan apa? Lah tadi kan itu menimbulkan iri, Pak. Lho Pak timbule meneng ae kok ya. Lho sampean iso cerewet. Timbuli maksudnya ki apa ya? Muncul. Oh iya. Wis Cahayu Birgita, selama kowe iki poso ki kegiatanmu liyane turu ngopo? Karaoke, Pak. Karaoke. Nang nggon apa? Ya ning omah to, Pak. Kafe. Ora ning omah lah wong gak nyinden, Pak. Pak engko lali dadi aku latihane karaoke, Pak. Tembange apa lek karaoke? Oplosan, Pak. Poso-poso oplosan. Ayo ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Kegiatane nge-gym, olahraga lah ora keri to? Mboten, Pak. Oh, ibu kesi barang ndingi takjak nge-gym. Ayo ngono kuwi. Apa nggih, Pak? Oh, nge-gym. Di mana? Hah? Di mana? Cedak omahku nggen apa jenenge etanku kae ning perapatan enek nggih nge-gym. Oh, berarti jenengan angkat besi, angkat beban. Enggak, ngangkat bukesi kuwi lah aku. Ayo ngono kuwi. Ayo mau nembang apa berdua untuk keluarga besar? 17 tahun. Lah. Wiwitane Nderek sapa, Nduk? Anderek sang peke. Iki wis pinter kok. Biyen nderek Pak Cahyo malah ngono kuwi. Priya sing piye, Nduk? Priya bagus kang Allah budaya
sowan nang ngendi cah iki? Mbok yo lali. Sowan menyang kutha gede. Hup, oper Ariel Tatum. Sing salah dek to. Engko sing disalahne aku, salahe ora tanggapan. Mulane koyo aku nongkar Kok iki sinden ya golek salah. Sing salah mesti aku mendhian. Salahe sepi. Kok dibong lho, Pak? Selendang kuning Nona no. kang saking ukir. Hup, bir kita. Suara kurang permana ning wasisa ngumro. Napa le? Oh, tanda tangan. Oh nggih. Wayang napa niki sini? Bathara Guru. Bathara Guru iki adike sapa? Bathara Guru ki adike Pak Bathara Dusen. Ya. Ditandatangan pundi niki? Ngen pundi? Ngen sapi niki. Oh nggih, niki lho. Dongakne esuk dadi dalang kondang ya, Le. Bojone akeh. Nggak boleh ya, Dek ya. Nyuwun THR Pak Dalang, Pak Dalang niku sugih saestu lho tenan. Provokator. Nah nggih, mosok sampean gur nyuwun tanda tangan tok. Sampeyan milih tanda tangan apa duit? Duit. Tanda tangan sik. Nah. Niki Mak, niki. Sampean tanda iki rungono bir. Iya. Iki cah cilik sing ikhlas. Ya. Sampean tanda tangan karo dhuwit milih ndi? Tanda tangan. Iya. Tepuk tangan untuk anak kita iki. Ya ngono ki. Ora kaya sinden wajahe kaya kotak amal malan. Lho, dhuwit kuwi penting. Sama nek ra duwe dhuwit ora iso tumbas ciki nggo. Aja nggugu omongane gurem cecek. Gunung cecek. Gurem kiran cilik ning gateli ora ngono. Tapi jeneng ini yo mbok yo sing anu to Pak, masa ada anak kecil kok gak dikasih apresiasi. Ojo cetel-cetel to Pak. Elek. Nyo 100. Susuk 80, ayo. Nggih iki lagi buka dasar dijaluki. Lagi apa? Yo. Angung rom. Sinten? Awakmu. Angung romarang bendara. Nano. Yasu Lestia Ijar ngincangake halis. Masuk berdua. Terus tresno sesi damai.
Matur uninga dumateng sedaya para lenggah, kadang-kadang pengrawit Madangkara menika rata-rata alumni isi Surakarta sarjana seni. Masa? Klebet ingkang ngasta demung nika piyayi saking Boyolali sing agem kaca tinggal. Kuwi piyayi Boyolali. Tak kira Pak Tristuti kuwi. Kaca mripate sami niku putranipun Ki Suryanto Karanggedhe. Lah iya, sedaya menika para alumni, para guru-guru. Ha iya, Mas Raja Malaya ning isi. Ning isi Muhammadiyah, ayo. Ora enak ya, ora nggih. Mangga, sapa mau terus e? Mbak Bir. Kowe. Oh. Maaf ya, Pak. Apa? Lali. Ah ya biasa. Sampeyan sih sepi. Iya, kena to kena. Jangkrik e. Urip ana kutha gedhe nanging tak
matur sembah nuwun menika wau pamundhut saking keluarga besar Bapak Hindar Prasetyo saking Jakarta sampun kula aturaken. Ya.